Wong wingenane ke awal mulut kae ngrungokke wong maca berjanji. Wong kula niki nek wulan mulut cok mboten nate nderek berjanjinan, wong tukang minggat. Dadi angger lebaran niku arep lunga niku krungu wong maca berjanji kok ngeten. Ya. Sing tak rungu niku sing maca berjanji ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. An Atha ibni Yasarin an Ka'b ibn al-Akhmani abid Taurata illa sifra wahida kana yaktimuhu wa yudkhiluhu sunduq falamma mata abi fatahtuhu fa idza fihi nabiyyun yakhruju akhirat zaman mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisam. Ana pura ya Kang nang berjanji ngono kuwi ya. Wonten apa mboten? Ora ngerti maknane. Ayo ta, biyen kuwi ana wong jenenge Pak Ka'ab. Ka'ab kuwi anake Pak Akbar. Mula disebut Ka'ab bin Akbar. Pak Ka'ab niki anake Pak Akbar. Lah karo bapake niki Pak Ka'ab niki karo Pak Akbare diwulangi ngaji kitab Taurat. Kitab Taurat niki kitabe Nabi Musa alaihi salam. Mandang wis arek katam cara Qur'ane garek kurang sak juz kok ora dirampungke. Malih ditutup. Kitab lebokke lemari, lemari dikunci. Ah niki lah anake niku penyasaran. Ana apa bapak iki mulang ngaji garek sak juz kok ora diteruske, malih kitab lebokke lemari dikunci. Iki ana rahasia apa? Mboten dangu Pak Akbar sedo. Sareng Pak Akbar sedo niku lemari niku dibuka di kuncine, ditokke kitabe sing ora diwarahke iki apa mergane jebulane sing ora diwarahke iki nang kono kuwi ana pengendikan nek besok akhir zaman iki bakal ana nabi terakhir asmane Muhammad, lahire nang Mekah, hijrah nang Madinah, dadi ratu nang negara Sam. Kuwi umate akeh banget. Sok nang akhire umat Muhammad niku nang akhirat diponto dadi telu. Dadi pira, Pak? Dadi wak umate Kanjeng Nabi ku lanang wedok sok nang akhirat diponto dadi telu. Nang berjanji ana kok jajal dibuka. Thuluthu yadkhulunal jannata bi ghairi hisab. Sak pertelon sing pertama umate Kanjeng Nabi Muhammad dilebokke swarga tanpa hisab. Allahumma wa thuluthu ya'tuna bi dzunubihim fayughfaru lahum. Pertelon sing nomor loro umate Kanjeng Nabi Muhammad disowanke nang ngarsane Allah nggawa dosa akeh ning dosane wis di ngapura. Merga sadurunge mati dheweke wis njaluk ngapura lan mertobat maring Gusti. Sing pertelon terakhir wa thuluthu ya'tuna bi dzunubi wa khotoya idham. Sing sak pertelon nggawa dosa gedhe-gedhe banget. Akhirnya tekan ngersane Allah, Allah dawuh karo malaikat, malaikat dalem umat Muhammad sak pertelon sing akhir kok timbangan. Bareng ditimbang, malaikat rampung nimbang lapor, Gusti sampun kula timbang rampung wajadna a'malahum minadz dzunubi ka'amsalil jibal. Gusti dosane ageng-ageng sangat sak gunung-gunung. Niki lajeng dos pundi Gusti? Gusti Allah ngendika ayo lebokke neraka wong dosane akeh. Malaikat mesem belani sampean lho Kang. Lebetaken neraka Gusti ha ghairu annahum yasyaduna an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Namung sinaosa dosane gedhe sak gunung-gunung engki ambake ahli syahadat Gusti. Ahli maca syahadat. Wong ki sing diarani wong ahli syahadat ki angger sedina sewengi lek maca syahadat ping 9 kuwi wong ahli syahadat. Mbok menawa sampean ya iya, Kang. Ah, nang ndi anggere salat limang wektune iki ora godhang? Wong salat limang wektu kuwi lak jumlahe ana 17 rakaat to, Kang? Nggih napa mboten? Tahiyate iki ana 9. Ana tahiyat awal, ana tahiyat, tak hitungke nek ora ngandel. Salat zuhur tahiyate ping pira, Kang? Awal karo akhir. Salat asar awal kalih. Salat maghrib awal kalih, 6 to. Salat subuh tunggal. Nggih napa mboten? Salat isya kalih. Berarti 9 to niku. Mongko setiap tahiyat menungso kuwi mesti angger wis asyhadu apa, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, mesti muni asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Kuwi sesuk nek arep lebokke neraka oleh pembelaan saka malaikat. Malaikat matur karo Gusti Allah, "Gusti, priye? Wa annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Piyambakipun menika ahli syahadat, Gusti, napa inggih badhe pun lebetaken neraka, Gusti? Gusti Allah akhire paring dawuh, "Malaikat dalem, gandeng kawulaku senajan dosane akeh ahli syahadat, merga rahmati, merga rahmatku, kono digawa nang swarga." Alhamdulillah. Ning kok malaikat kok wis didhawuhi kon gawa nang swarga kok ya usul meneh. Usule pripun? Niki dampirke neraka napa mboten? Wong dosane gedhe-gedhe. Ayo Gusti Allah ya ngendika, ayo dampirke meneh. Ora ketung 1000 taun ah modal. La ilaha illallah. Dadi wong-wong sing didosa iki sok leboke swarga ning dampirke neraka dhisik taun. Ya, paham ta mboten? Paham ta mboten? Mula monggo ditlateni. Ning sampean tak kabari. Iki ning aja omong-omongke lho, Kang. Rahasia niki. Ya. Kula niku nemu nang gone kitab tafsir Jalalain. Buka-buka kitab tafsir Jalalain, nang kono iki ana pengendikan. Wong Islam sing ahli salat senajan dosane akeh dilebokke neraka niku nek diobong nang neraka iki ora padha karo wong kafir. Nek wong kafir diobong nang neraka panase tan kira-kira, nek wong Islam ahli syahadat diobong nang neraka ki ming anget tok. Ah, alhamdulillah. Eh, wis ora ngandel, jajal wis to. Teruske. Teruske le salat. Engko nek lebokke neraka nek muni ora anget sampean bali. Nemoni aku. Niki ngendikanipun kitab tafsir Jalalain. Jadi wong Islam ini nek ora temenan-tenan le salat, alah tuna tenan. Mula monggo, dosane kaya ngopo anggere Islame niku tetep, kula sampean mati diobong nang neraka ora panas, ming anget tok. Allahumma, Allahumma. Lho, niki untungipun kula sampean dadi umate Kanjeng Nabi. Mula Kanjeng Nabi le ngendika mungal ngeten. Kullu ummati yadkhulunal jannah. Kabeh umatku lanang wedok besok calon mlebu swarga. Allahumma. Ning ki hadise urung rampung, ana terusane. Illa man aba, kabeh umatku iku kabeh calon mlebu swarga kejaba sing ora gelem. Dadi umat Kanjeng Nabi ana sing ora gelem mlebokke swarga. Sahabat wonten ingkang matur, "Wa man aba ya Rasulullah?" Kemna sinten, Gusti Rasul? Kanjeng Nabi le ngendika, "Man tabi'ani faqad ata'ani wa man asani faqad aba." Wong-wong sing padha nderek tindak lampah ingsun yaiku umatku sing taat marang ingsun sing bakal mlebu swarga. Ning wong-wong sing ora padha nderek marang tindak lampah ingsun yaiki wong-wong sing bakal mlebu neraka. Umatku sing ora gelem mlebu swarga iki sing ora nderek. Kasarane tembung, pokoke wong urip ki angger ora tau salat. Wis neraka ngono ae wis. Ora peduli polisi. Ya. Apa temenan wong malaikat ku ora wedi karo polisi kok. Paham mboten? Wis, pokoke nek arep kepengin mlebu swarga, salat gitu. Ah, mbok ayo duwe bondo sepira kae kok sampean ora salat, tetep disate nang neraka. Wis ora kena ora. Paham mboten? Ning kula panjenengan monggo mumpung isih menangi sasi Mulud, kita dikata-kata aku nek maca selawat. Ati niat mahabbah dhateng Kanjeng. Ya, Pak, ya. Awake dhewe dijadwal. Awake dhewe dijadwal dhewe. Awak kandhani. Kowe saben dina gelem ora gelem, mumpung menangi sasi Mulud, maca selawat paling ora sedina sewengi oleh ping 1000. Gak guyu. Yu. Yu. Nek maca selawat ping 1000 kuwi nganti 3 jam apa ora? Ora, nek sing wis rada lancar mari setengah jaman rampung. Karo nek dong glendeng lebar luhur tekan asar kae suwe lek glendeng kok ya. Wong glendeng pel luhur tekan asar wae betah, kok maca selawat ping 1000 ora betah. Nggih no nggih. Lah, nek arep maca selawat sing ping akeh niku aja sing dawa-dawa selawate. Wong Kanjeng Nabi lek ngendikani maca selawat niku termasuk dingandhake selawat sing wulangane Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi lek mulangi cendak kok. Kados pundi Kanjeng Nabi anggen kula maca selawat dhateng panjenengan? Sallallahu ala Muhammad. Niki wulangane Kanjeng Nabi ngoten. Ning Kanjeng Nabi ugi mulangi selawat sing rada dawa lho, Kang. Apa? Kula kemutan hadis. Sahabat Anas niku dipun ngendikani kaya Kanjeng Nabi. "Anas, kowe nek pendak malam Jumat atau dina Jumat maca selawat ya." Selawatipun kados pundi, Kanjeng Nabi? "Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi." Kok kowe gelem maca selawat ngono kuwi ping 70. Wong ki dosane 70 tahun dilebur kabeh. Niki nek pendak malam Jumat atau dina Jumat selawate niku piwulangan Kanjeng Nabi, "Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi." Niku nek diwaca ping 70, dosa 70 tahun niki di ngapura kabeh karo Allah. Ha, nek sing maca gek umur 50 tahun. Ala jaturah 20. Nggih napa mboten? Ah, niku sing turahane ge ngapura dosane bapakne mbokne. Ngono lho, Dul. Dadi ora sia-sia, paham mboten? Iki ya ditlateni. Nek kula sampean ora ntlateni kaya ngono iki mah sok nek bali sak mangsa-mangsa sangune jan keteteran lho, Kang. Nggih napa mboten? Maca Quran. Monggo kula sampean potongane keset maca Quran. Iya ora? Ndak ajeg sampean ndak sedina maca sak juz? Ora mungkin. Wong ki ana kok sing teko iki sak jege urip durung tau ngatamke Quran, ana kok. Ana apa ora? Lah, niki kula sampean ya kudu golek dalan. Kanjeng Nabi le ngendika ngeten. "Man qara'a suratal Ikhlas marratan faka'annama qara'a sulusal Quran wa man qara'aha marrataini faka'annama qara'a sulusayil Quran wa man qara'aha thalatha marrat faka'annama khatamal Quran." Sapa wonge maca surat Ikhlas, "Qul huwallahu ahad, Allahus somad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu," niku namine napa? Surat. Sapa wong maca surat Ikhlas sepisan kuwi diganjar padha karo maca Quran 10 juz. Alhamdulillah. Nek lek maca surat Ikhlas ping pindho padha karo maca Quran 20 juz. Nek lek maca. Surat Ikhlas ping 3 padha karo maca Quran katam 30 juz. Alhamdulillah. Kuwi dawuhe Kanjeng Nabi. Maca Quran ora, maca surat Ikhlas ora, pancangan kere sampean iki. Ya. Lha niki surat Ikhlas ping 3 ki sing mbuktekke Sayyidina Ali kok. Niki sampun dipun buktekaken. Apa? Nalika Kanjeng Nabi badhe ngersakaken mundhut mantu dipun pikantokaken Dewi Fatimah menika lak Kanjeng Nabi ngempalaken sahabat. Bareng wis kumpul, Kanjeng Nabi ngendika, "Para sahabat kabeh, kowe tak kon padha maca Quran. Sapa sing lek katam paling dhisik kuwi mengko bakal tak pundhut mantu, tak entukno anakku Fatimah." Wah, sahabat ngendikane karo Kanjeng Nabi, sapa sing ora kepengin dadi mantune Kanjeng Nabi jajal? Wah, sahabat terus do toto-toto kumpul, wis siap, sampun mulai. Wis mulai, Sayyidina Ali melu. Kancane wis do lekas maca, Sayyidina Ali ki jeh mubang-mubeng malah namatke kancan-kancane kuwi. Tilaki kono-kono. Mantan tilaki kono, wah, kae oleh 15 juz. Mlaku rono meneh, ah, kagek oleh 20. Niki Sayyidina Ali tasih mendel mawon. Mandang tekono wis oleh 25, Sayyidina Ali terus lungguh, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu somad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu somad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu somad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Shadaqallahul azim. Kula sampun katam, Kanjeng Nabi." Sahabat sak masjid mandek kabeh lek maca. Ora lek maca bantere kok ngopo. Wong kok sedikit kok muni wis katam. Niki Sayyidina Ali ngatung, akhirnya diklarifikasi karo Kanjeng Nabi. "Katam tenan, Li?" "Inggih," mrene maju. "Kowe wis katam tenan?" "Maju kan sampun." "Lah, sing mbok waca?" "Surat Ikhlas kaping 3." "Aku lak dawuh takon maca Quran katam." "Inggih, namung ingkang dawuh maos Quran Ikhlas kaping 3 padha karo katam Quran inggih panjenengan, Kanjeng Nabi. Mila kula maos surat Ikhlas kaping 3." Ngono kok akhirnya Kanjeng Nabi, "Ya pancen kowe sing potongan mantu." Mulane kula sampean iki nek ora tau ndres Quran, dokeh-okehno le maca surat Ikhlas ngono lho, Kang. Quran ora, surat Ikhlas ora, potongan kere donya akhirat. Paham? Paham niki? Dadi nek maca surat Ikhlas ki paring sithik sak majelis ki ping 3 ambalan. Malah-malah kula nate manggihaken hadise Kanjeng Nabi. Sapa wonge maca surat Ikhlas nganti ping 100.000 niku arep dijungkung setahun luweh, 2 tahun luweh, 10 tahun nggih angsal. Ning dijungkung katam ping 100.000 ambalan. Niki Kanjeng Nabi dawuh, wong iki mati sak mangsa-mangsa karo Gusti Allah diharamke mlebu neraka. Niku barokah surat Ikhlas. Dadi kaya ngene iki nek ora kula sampean telateni, waduh, nek kula sampean ngendelke amal ibadah iki mbuh rung karuan kok, Kang. Ngendelke salate, alah, nek salate kula niku ora ana regane. Bab napa? Kula urung tau iso kusuk nek salat, Kang, nek sampean insyaallah. Ya. Nggih. Kula niki le ngendelke salat kula ngersa, ah, mbah kanggo mbah ora, wong kula lho yu. Salate jan wis tak tata. Wis merem barang. Usolli fardhu. Allahu Akbar. Angger muni makbar iku angen-angene kok bubar to, Kang. Kelingan sawah, kelingan lek urung ngarit. Nek wong wedok malah kelingan lek jangane urung tutupi. Iya ta, Yu? Sampeyan ya ngono, Kang? Ah, alhamdulillah, aku akeh kancane. Nggih nggih. Lah, mulane monggo awake dhewe bareng-bareng sakjroning urip niki pisan salat limang wektune dijaga, direksa, aja nganti godhang. Nggih. Karena napa, salat ki nek ngendikane Allah penggawe sing abot tur angel. Leres napa mboten? Salat ki abot apa enteng, Bu? Gampang apa angel? Angel ya. Niku sing ngendika Allah lho, Kang. Cetha nang Al-Qur'an kok. Wasta'inu bis-sabri was-shalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Kowe kabeh padha nyuwuna pitulungan maring Allah. Bisa sabar, tabah, oleh padha nindakake, merga salat iku penggawe sing abot. Niki ngendikane Allah, tur angel. Ha, abote pripun? Ngene lho. Nggon aku yu. Kayak bulan ngarep kae. Tangga kula niku memantu. Dadekke nganten anake. Mantang wis tekan dinane pelaksanaan, ngantene le teko jam 12.05 gek teko. Acara terus dimulai, dibuka, tetek bungek, serah terima, ana mauidhah, ana tetek bungek, rampung didongani, rampung le acara niku jam 3.30. Dadi kabeh wong-wong sing do acara kono ora do luhuran. Termasuk sing digawe. Nggon aku kok yu. Digawe nganti lali ra luhuran ki wong nggon aku. Wong nggon sapa? Iki dadi salat ku penggawe abot. Leres ra mboten? Tur yo angel niki wau, ah masyaallah. Angger Allahu Akbar kok bubar. Kula niki kelingan winginane niku, masyaallah. Wonten tangga kula tiyang wedok tuwa. Dhuwur-dhuwur nika liwat menjejere griya kula niku. Kula takoni, "Nandi to, Mbah?" "Kuwe arek goleki putune, tak kon luhuran, wong wis dhuwur kok ora bali lah salat." Goleki. Mandang ketemu putune iki gek dolanan karet nih lho karo kancan-kancane. Terus diundang, "Nang, apa, Mbah?" "Bali se salat, wis luhur." "Kosek, Mbah, urung rampung le salat apa le dolanan." "Ora, tinggal sik, bali salat." "Engko sik, Mbah, ora mulah." "Tak kandhani, Nang." "Ngopo, Mbah?" "Lek bali salat sik, engko baleni meneh. Salat iki kena ge goleki barang ilang." Le ngandani putune kuwi. Aku lho ya penasaran. Iki wong tuwa ki piye kok salat kok kena ge goleki barang ilang? Terus tak cedhaki. "Mbah, napa? Sampean mau le ngendika karo putune muni salat kena ge goleki barang ilang." "Ha pancen kok." "Ha kok pancen piye?" "Ngene lho, Mas Kyai, aku kuwi mau gek urung luhuran, goleki dom ki mubret. Ora ketemu. Mandang aku salat, begitu Allahu Akbar mak jedul. Oh, adom ki tak tubleske nang korden kok ya. Mulane tak goleki ora ketemu. Mandang lebar salat tak jujuk ketemu. Aku niku sing jenenge salat ra kusuk. Kalau salat kok kelingan dom ya. Oh, dadi salat niku angel. Mulane monggo do dijaga, do direksa salate, dijaga kanthi berjamaah. Insyaallah nek salat kula sampean ditindakake kanthi berjamaah, iki salat kula sampean nang ngersane Allah ana regane. Allahumma, wis sak derajat sak pangkate lah. Syukur iso limang wektu jamaah terus, ora-orane pokoke diupayake sedina sewengi aja nganti suwung saka jamaah. Ya, Pak, ya. Ya, Bu, ya. Ini nek bisa limang wektu jamaah kabeh. Nek ora ya sedina sewengi aja nganti suwung saka jamaah. Bab kendikanipun Allah, salat ki penggawe sing abot. Lah nek jamaah niku insyaallah kaya ngapa wujude salat iki karo Allah diparingi ana regane. Niku kula sing tak nggih pedoman ngendikanipun Imam Abdullah Ibnu Alwi Al-Haddad. Beliau niku ngendikaken ngaten. Endi kapan ana papan, mbah kuwi masjid, mbah kuwi musala, Nang papan kono ditindakake salat fardu kanthi berjamaah. Tak contohke sing gampang. Nang musala kene nggone Pak Kiai Azhari, gek do salat maghrib jamaah. Niki nalika salat maghrib berjamaah niki ditindakaken, Allah nimbali malaikat. Malaikat dalem, kae kawulaku agi padha nindakake salat maghrib berjamaah nang nggone musolane Pak Kiai Azhari kono tilekana. Menapanipun, Gusti? Imam sak makmume kae atine kusuk pora? Malaikat medun nilai atine imam, nilai atine makmum, kabeh dileki. Baris rampung matur Gusti Allah, "Gusti, sampun kula tuweni sedaya, imam sak makmume, alhamdulillah mboten wonten ingkang kusuk." Ya ini kok imame Kaji Solihun, makmume Pak Polisi, jadi padha imame karo makmume lho ora kusuk. Wis dijawab kene Gusti Allah ora duka, malah dawuh meneh karo malaikat, "Malaikat dalem, mudhun meneh tileki." "Menapanipun, Gusti?" "Imam sak makmum iki rungokno wacan-wacane fasih apa ora?" Imam rungokke wacane, makmum rungokke kabeh. Rampung malaikat matur malih, "Gusti, sampun kula pirengaken, imam sak makmume mboten wonten ingkang fasih." "Ngono?" "Inggih." "Sebabe ompong sedaya." Apa pancen biasane sing jamaah iki wong ompong-ompong ya. Iki Allah ora duka kok. Jawab kene ora duka. Mudhun maneh malaikat, mudhun maneh. Tileki maneh, "Menapanipun, Gusti?" "Larikane kae lempeng apa ora, rapet apa ora?" Malaikat medun maneh. Matur Gusti Allah, "Gusti, larikane mboten lempeng, mboten rapet. Malah nika wonten setunggal larik ingkang wingking piyambak namung tiyang setunggal. Mawon mapan nenggon lawang. Kadosipun assalamualaikum minggat nika mboten wirid." Gusti Allah akhire le dawuh pripun? "Malaikat dalem, senajan ora kusuk atine, senajan ora fasih wacan-wacane, senajan ora lampeng, ora rapet larikane, nanging kawulaku le nindakake ibadah salat fardu ditindakake kanthi berjamaah, ingsun Allah ora arep ngilang-ngilang kangelan lan rekasane kawulaku." Niki dene Allah. Mula ora berduli ora kusuk, ora berduli ora fasih, ora berduli ora rapet, ora lempeng larikane, cateten ganjarane. "Pinten, Gusti?" 27 derajat. Alhamdulillah. Malaikat matur, "Sinten ya, Gusti?" "Makmum." Alhamdulillah. Ora kusuk oleh 27 derajat. Wes sampun. Meneh catet. "Pinten, Gusti?" 27 derajat. "Menika sinten, Gusti?" "Imam." Aku mandang krungu makmum 27, imam ya 27, kok gelo to aku. Ha wong kula niki ethok-ethoke nang omah cok dadi imam e, wah. Mongko nek nggon rekasane imam karo makmum tetep rekoso imame kok, Kang. Sampeyan ngandel apa ora? Wong nang desa ki imam kapan subuhe kelakon kok mentong dhewe. Adzan dhewe. Pujian sak wen-wen dhewe. Krana ora ana sing teko akhire komat dhewe. Le subuhan ya ah masyaallah. Kuwi wong rekasane dadi imam. Apa meneh kok imam oleh mangkat gegasiken, nek ngunggahi gegasiken, wah do nek-onekke sih karo makmume. Nek luhur kuwi lho, Kang. Jam 12.10 pentongi dadani. Pujian gek maca selawat sepisan wis kamati. Sing nang jaban desa mlayu-mlayu bali kaya awake arep jamaah. Tekan omah glethake pacul karo arit. Narik ketu, klambi, sarung, sajadah. Bablas mlayu nang masjid. Glethake nang bancik, mlebu kolah, wisuh, wudu. Jikuk munggah serambi, sarungan, klambenan, ketunan, rampung sajadah gangkat mlebu masjid jereng arep jamaah. Gek rampung lek jereng sajadah, imame wis assalamualaikum warahmatullahi. Ngoyak-oyak jamaah wis rekosone kaya ngono ki nek ora uman emosi. Nang jero ati jengkel banget. Saking jengkel iki lek muni nganti ora kelingan masjid jan celeng kok ya. Pak Kiai krangsangan, waduh ya Allah. Rekasane wong dadi imam. Munggah gegas kuwi ndonek-unek. Engko nek munggah kaset, dawasi kepel. Subuh kuwi lho yu. Subuh. 4:30 pentonge. Pujian. Sak wan-wan 5:30 imame gek munggah. Dong-dong bablas. Walah, sing pujian sak wen-wen ki komat ora gelem ngadeg. Karo jagong wa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi, teko-teko mati salat. Teko-teko mati salat, la ilaha illallah. Imame tuwa. Tekan ngarep kondo. Jauh, jauh. Wah, sing pujian sak wen-wen sing mburi. Kiai leda-lede ora ngrasake le pujian telahe nganti sigar. Gawe munggah nek pancen ora sanggup leren. Tak ganteni nyong. Masyaallah. Wong rekasane dadi makmum kok ganjarane kok padha. Mula kula mandang sing ngerti ganjarane padha lek 27 derajat. Nek ngaji nang daerah-daerah tak omongke, mula ndi-ndi masjid, ndi-ndi musala sing wis ana imame ora usah duthik-uthik. Kok kuwi dingu sak matine. Ngono wae arep jamaah dadak ngungkur-ngungkur imam barang arep golek ndase apa. Wong dadi imam ya 27, makmum ya 27 ya, Kang, ya. Allahumma Allahumma.